Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Umar Hafid ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Syahri Bayundowi iku dumateng Bapak Kyai Basuni Ahmad ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mukhtir ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Ali Wahidin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Taufik iku dumateng Bapak Kyai Ali Munawar ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Rama Kyai Haji Mukhlasin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng Bapak Kyai Haji Ma'ruf Salim ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Lawi Gede Kembangan ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula kang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Bukateja. Wabil akhos dumateng Ibu Nur Azizah Erlita selaku camat Kecamatan Bukateja hadir kanthi langsung sesarengan Babinsa Babin Kamtibmas mewakili Koramil Lugi Sektor Kecamatan Bukateja kang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Kembangan. Wabil akhos dumateng Bapak Lasmono selaku kepala desa Kembangan, so ketua tim penggerak PKK, so sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lekemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Mugi-mugi berkaipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Kepala Madrasah Ibtidaiyah Ma'arif 1 Lawi Gede Kembangan panjenenganipun Bapak Ustadz Nasrullah dan seluruh keluarga besar santri putra santri putri MI Ma'arif 01 Kembangan lan sedaya wali santri MI Ma'arif 1 Lawi Gede. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge keluarga besar MI Ma'arif 1 Lawi Gede yang semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan kula panjenengan sedaya kagungan putra putri dzurriyyah ingkang pun titipaken teng MI Ma'arif 1 Lawi Gede dipun dadosaken dzurriyyah ingkang sholih sholihah, dzurriyyah ingkang ahlil ilmi min ahlil khair min ahlil ibadah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar wali santri wonten MI Ma'arif 01 Lawi Gede sekedap niki tutup wedang kontal. Boten napa Mbak IPP, kula mawon nek dados jenengan kados sing nggih grogi. Nek grogi tenanan niki mergo napa santri, masyaallah nderek bingah
Bukateja niki ternyata pun dados kota santri. Ibnu IPPNU-nya juga niki santri, tulen tepuk tangan sepindah malih kangge kecamatan Bukateja. TPQ-nya, madrasahnya sampai pesantrennya luar biasa. Mudah-mudahan saestu berkaih MI, berkaih pondok-pondok pesantren, majelis-majelis ilmu wonten ing tlatah Kembangan Bukateja andadosaken manfaat maslahat ugi barokah desanipun, amin Allahumma. Niki siji loro telu papat niki masya Allah nganti wedang kelapane barang disandingaken beningan kabeh kaya radiator niki. Jarene niki beningan kabeh ben cepet nggone melurut dari ngisor ben bersih kabeh, matur rembah nuwun. Niki wedang sampai gangsal werni insyaallah tanda makmure desa Kembangan, Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Kembangan, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati, boten supir dumateng Ibnu IPPNU ingkang kula banggaaken, pemuda-pemudi remaja Ikatan Masjid Mushola wonten ing Kembangan ingkang tansah kula banggaaken, boten supir jamaah Maulid Simtudurar, jamiah sholawat saking Bukateja ingkang tansah kula hormati, lan sedaya keluarga besar para agnia terdiri dari wali santri dan sedaya warga masyarakat Lawi Gede. Mugi-mugi sedaya para agnia dermawan donatur diparingi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah, Allahumma. Para tamu undangan ingkang duduk lemprakan raket duman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, tetap keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing tesi jumeneng ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing lenggah gliasah, sing pada ada ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, paringi sehat walafiah, diparingi ghirah semangat ibadah, Allahumma. Sedaya para tamu undangan, Bapak Haji, Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas sama ima'am mubarakan. Gusti Allah sengaja wau nurunaken banyu udan saka langit wayah sore pancen mubarokan nggawa nggawa barokah. Soremu bapak-bapak niku teng jembatan sedakep karo ngrasani wong. Nyong krungu pas numpak motor diboncengaken tukang ojek dugi mriki, bapak-bapak pada bisik-bisik arep nanggap mumpuni malah mau udan. Ketenger ge kaya-kayane panitiane kelalen ora balana sempak maring payon. Padahal udan ora ana urusane karo sempake panitia. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Mudah-mudahan sing dalu menika pada kemringeten kipas-kipasan, deleweran keringete sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rangka ngaji bareng kali keluarga MI Ma'arif NU 01 Kembangan kalian warga masyarakat Lawi Gede. Kula mireng kabar niki asline acara perpisahan lare MI santri kelas 6 jebule bocah wis pada SMP kelas 1 kene nembe perpisahan. Jebul nanggap mumpuni nggone nunggu 2,5 tahun. Jere kawit-kawit tanggane meteng babaran nganti meteng maning. Saking sabare. Lah ternyata wau panitia nggih pun menika Al Ustad Cid, mohon ditulisane ya. Akeh banget dawane ra patut.
Mriki lawi gedhe gudange para alim para ulama. Niki Al Ustad Ali Wahidin ketua panitiane wau ngandikaaken kenging nopo perpisahane pun dangu kok tasyakurane sakniki soale wali santri ngebet pokoke nanggap mumpuni jarene kepingin sanget ndugekaken nyowanaken mumpuni teng Kembangan mriki. Kenapa kok mawi mumpuni soale ternyata masyarakat Kembangan ngersakaken jereke pada pinter ngaji ben esuk dadi kaya mumpuni. Padahal kula kados niki saged ceramah nggih kados putra-putri jenengan ngaji disit mulane bisa ceramah ya gue. Jebule ternyata entah niku mumpuni entah putrane jenengan Gusti Allah pun ngendikaaken al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Jenenge tiang sepuh dititipi putra. Jenenge putra niku nggih rejeki dijaluk mboten saged. Jenengan badhe desain motif model napa nggih mboten saged. Paringane Gusti Allah sing jenenge rejeki putra jebule ndidike angele luar biasa kaya-kayane. Wong nyong nembe arep meteng be urung sida. Lah apa maning jenengan sing wis meletek jan dadi anak temenanan kaya-kayane didik anak wis susah. Kenapa kula sing dereng duwe anak nembe arep kok sampai ngucap begitu? Soale ternyata menungso lahir niki dicetak teng Gusti Allah innal insana khuliqa halu'a. Pancen menungsa niki dasare senenge ngeluh. Diparingi apa bae senenge ngersula, diparingi panas ya ndersula, diparingi udan ya ndersula. Engko disit ki aja keprok-keprok disit nembe ngadeg dikeproki. Niki pancen kula nyuwun request kali panitia niki mangke kula nek ngaji biasane kali ngadeg. Tapi karena memang niki ada sesuatu hal dados kula pancen nyuwun ngene ngaos mangke kathah lenggahe sing akhire panitia subhanallah mbareng ngadeg jan tekan kana ki menungsa kabeh ge ya. Yang gerang ngadeg nyure ora weruh ki. Cek suara disit tekan burikana. Assalamualaikum. Masya Allah nganti nang petengan ki kudu dicek kodam ki. Salang gerang petengan ra dicek kodam kowe kuatir ngantuk ora kewenangan. Halo. Masya Allah masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Niki teng pelataran MI Bu Camat Masya Allah sing rawuh niki hampir 90% wadon kabeh. Tekan burikana. Assalamualaikum. Menawi teng lawi gedhe mriki pengajian dalu biasane cekapan jam pinten? Jam pirah? Jam 1 bengi. Kowe jenenge ora pengertian. Kinyong lagi nifas nembe seminggu be mangkat ngene kok. Nyong nembe babaran kie. Jan temenanan kula mangkat tekan kene gara-garane Pak Kepala MI Ma'arif NU 1 jan maksa banget mumpuni ki aja digagalna. Soale nggone nunggu 2 tahun setengah. Dados nyuwun tulung banget niki kangge ngujudaken panyuwunane wali santri. Dados mangkatlah kula teng mriki jan engkene angger bengi pengaosane cekapan jam 1 dalu. Subhanallah munggah jam 9.15 mudune jam 1
Berarti ngajine 3,5 jam. Masya Allah, kuwi jenenge geragas. Onten teng mriki Kiai ceramah 3,5 jam onten. Jan onten? Kiai sinten niku? Siapa? Mumpuni. Nyong. Kula ceramah 3,5 jam. Ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa dan sampai ke manfaat maslahat barokah. Amin Allahumma. Menungso niki senenge ngeluh, senenge dersula, diparingi panas yang dersula, diparingi udan ya dersula, giliran diparingi udan karo panas gone ngaran udan ketrek ngilo. Sembarangan banget menungsa. Padahal Gusti Allah desain menungsa niki laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. Kita niki lahir mawon procot jan wis bentuke sempurnane luar biasa. Ora nana bayi sing seistimewa bayi menungsa. Mulane namanya menungsa urung lahir bewis dintenteni lahire. Tesinang jero weteng bewis dintenteni mletheke nganti-nganti ana acara matang sasi nggih Bu nggih mitung sasi sami kali mriki digawekna daharan sing sewerna-wernane panganan didamel kangge maringi barokah donga jabang bayi sing dikandhut saking istimewane anak menungso. Masya Allah. Sampai ketika ibunya lagi hamil, maka bapaknya nggak boleh sembarangan ngucap barang sing kotor. Istrinya lagi hamil, suaminya mboten pareng sembarangan mateni kewan. Sami kali mriki. Istrinya lagi hamil, suaminya nggak boleh sembarangan mateni kewan. Nembak manuk ora uleh, tapi ngemek manuk uleh. Wah, aja pada salah paham. Dia lagi cerita manuk sing ana matane. Ngaji pikirane ngana-ngana. Ya ki ngaji nang MI lho Bu. Istrinya lagi hamil, suaminya nggak boleh sembarangan mateni kewan. Nembak manuk ora uli, ngemek manuk uleh. Nyetru belut ora uleh, tapi ngemek belut. Aku pinter jenengan. Loh maaf. Ini tidak hanya sekedar cerita zaman biyen utawi mitos utawi tahayul, tapi jebule kabeh onten dasare. Niku dasare teng kitab namanya kitab Tafsir Shawi. Saderenge lanjut nyuwun bantuan kalih pemuda nopo panitia. Niki kersane mejane dilih mawon diandhapaken kersane niki nggene ngaji mandan leluasa celempok nganti dengkule gaduk malah repot. Nyuwun bantuan kali Mas Ibnu. Nggih Mas panitia nyuwun bantuan pareng niki mejane pun andhapaken. Mbak Ipah nyuwun bantuan wedange niki subhanallah niki ampun Pak Kepala. Soalnya ngger Pak Kepala nganti ngudunaken meja gaji tambah niki. Onjena matur nuwun ingkang kathah nyuwun bantuan andhap mawon Mbak Ipah. Nah, kados niki maksude kula kali pemanasan niki perdana Bu Camat kula nembe pasca melahirkan dados niki nembe mulai 2 hari. Diawali kula wingi mangkat ngaos kula saking Kudus Kalipati, bablas nginep kula teng Pemalang, pagi teng Pemalang, sontene teng Mogak mangke niki saking Mogak terus mriki. Dados niki lagi ngecek kondisi dengkule wis kuat apa urung. Ternyata kula dugi gasik 8:30 mriki lenggahe radi dangu kali panitia. Kula sampai tanglet Bu Camat pun rawuh napa dereng sampun nyontek jagung nang ngarep bae karena bareng karo Bu Camat. Lah nang kene kan kepenak, nang kene foto-foto terus. Nggih lagi ngempet-ngempet wetenge be mules ora karu-karuan.
Senyum Mbak mumpuni nih, senyum nyengiring yang beda. Niki menawi babaran normal HPL sakjatosipun 8 dinten nggih pun radi garing. Tapi niki panci kula mergo nembe kiret amargi jabang bayi nembe umur 18 minggu dereng kersa dimong dados meturung wayahe jan gugupen banget kok. Gugupen nyong ngenteni arep 9 wulan gugupen metu. Jebule urung gelem timong. Mula senajan panci basa Cilacap ngapunten keluron. Cara mriki? Lah senenge madan-madani ora kreatif. Basa Indonesiane keguguran nuwun sewu. Ning kula nggene keguguran jebule mboten nonton ciri-ciri keguguran. Badhe mangkat ngaji teng Palembang kula pagine mangkat sontene kula cek ben kersane kula saged ngertos kondisi kesehatan mergo teng Palembang 4 panggung teng mriko. Lah sing akhire bareng kula cek kaget doktere menyatakan janine mentok berkembange mung kawan sasi. Lho mboten langsung percaya jenenge dzon penyanane menungsakan kadang mbok salah. Lajeng bojone kula terus matur, "Ayang Embeb, ya karep-karepe nyong kok." Bojo-bojoku. Ki sing miki surak-surak ketara ki penganten lawas, penganten bodol, bodolan penganten kayak gue. Kerung ayang beb geli. Sit, injen aja marak nanyong guyu ke. Ki bagi dipentingi men gone guyu rapati banter kok. Salu ala Nabi Muhammad. Bareng kula cek ternyata radi kaget bojone kula ngedem-demi kula, "Dik, aja langsung percaya. Don penyanane menungsan niku kan kadang mbok keliru ora 100%. Ditahan disit gone nangis. Tahan disit nganti 3 dina nang Palembang teken nang nyong ora cerita karo sapa-sapa. Critane nembe siki. Wangsul saking Palembang kula diantar kali mara sepuh kali rencang kakung teng rumah sakit teng klinik cari second opinion golet saking lintune dokter mbok benten jebule 2 dokter nggih sami menyatakan janine kula mboten berkembang tapi kok kula sehat-sehat mawon jebule Gusti Allah maringi anugerah teng kula badane niku kuat banget bubandel. Lah ternyata kula akhirnya dianjuraken teng rumah sakit Karyadi kali Sarjito kula mundhut teng Karyadi. Dan ternyata kula cek malih teng Karyadi sami dados 3 dokter menyatakan memang janine mentok namung 18 minggu. Sing akhirnya karena tidak ada ciri-ciri keguguran kayak dene umume wong keluron niki harus dikeluarkan dengan cara normal karena bayine pun bentuk janin sekitar 20 cm bobote 150 gram ya normale 18 minggu. Ning jebule dipadosi detak jantunge mboten wonten sing akhire kula didamel kontraksi buatan disebut induksi dipacu kula selama 6 dinten ternyata kontraksi buatan sakitnya 2 kali lipatnya wong kontraksi normal tak ceritani ya Pak Lurah kene munyul-munyul banget kene wetenge nggih ya kene agawe ngerti wong lanang ya kan wong lanang kur iya sing ngeden kan sing wadon nah wong lanang kan kur nyponsori dok nitip saham lah sing dadi wong wadon kuwe lah kula senajan dereng wayahe lahiran ning karena didamel kontraksi buatan niku jebule masyaallah leres ngendikane Imam Al-Ghazali. Kenapa ibu anu ki ngajine nganti jam 1 bengi kan? Ya kurta kontrok nyong. Genah nah karo sampean. Imam Al-Ghazali ngendikaaken kenapa ibu rumah tangga yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah ketika lahiran ngerosaken sakit yang luar biasa
karena ternyata itu dalam rangka nglunturaken dosa-dosanya menjadi seorang ibu. Terus jenengan menawi kok meteng ping pitu, babaran ping pitu berarti nguras dosane ping pitu gue. Mulane nyong cita-citane jane nyong meteng ping rolas jane. Nanti bojone ra kok berkatokan. Tapi Imam Al-Ghazali ngendikaaken benten dengan maaf seorang perempuan yang hamil di luar nikah. Rata-rata kok wong menawi maaf niki berhubungan intim di luar nikah kok gampang temen gone pada duwe anak iki kok. Bahkan nun sewu wingi nembe kejadian teng kene daerah kula. Ada anak gadis maaf usianya 15 tahun. SMP nun saya maaf hamil di luar nikah babaran dewek tenggene toilet supermarket teng mall, dan ternyata jenenge toilet supermarket kan mung ambane paling 1 kali 1 meter ngentut be suarane mantul kuwi ngguantun babaran, ternyata babarane normal, jur bayine langsung dibuang teng tong sampah. Dheweke niki gadis 15 tahun jan ngangge celana jeans niku. Ngangge kathok jeans dinggo malih dheweke mlaku dan antuke lungan niku seperti tidak terjadi apa-apa. Bisane kula ngertos niku karena polisi pun olah TKP lewat CCTV dan jebule sing menemukan bayi teng tong sampah niku cleaning service tukang bersih-bersih, malah bayine sudah dalam keadaan digrumut semut. Dibeto teng puskesmas, dibeto IGD, pancen niku bayine pun keadaane darurat sangat, tapi jebule ternyata sehat waras selamat niku. Dan ternyata sing olah TKP ngene iku Pak polisi menyatakan memang sing buang adalah gadis usia 15 tahun hamil di luar nikah babaran dewek dibuang nang tang sampah. Bahkan yang ikut melihat dengan mata kepalaku sendiri pas aku nonton TV berita patroli. Tapi kan orang ngapusi, mau nyampe meru nganggo mataku dewek kan orang ngapusi bu. Lah sing kula heranaken 15 tahun. Kok ngerti-ngertine cara nggone ngleboken akeh kowe. Monyong sing wis mbojo be wingi urung dadi. Nek nganti HP ele babaran normal jan tanpa dibantu alat medis orang ana sing ngrewangi. Niki sing dingendikaken Imam Al-Ghazali, perempuan yang hamil di luar nikah kok keneng apa babarane kepenak? Kepenak niku bukan berarti orang rasakna sakit. Kepenak niku ora direwangi sapa-sapa kok nggone metu begitu saja kepenak, karena ternyata ngendikane Imam Al-Ghazali justru gone ora kerasa ora lara, gone kepenake babaran ibu yang melahirkan di luar nikah niku adalah azab, hukuman saking ngarsane Gusti Allah dados mboten ngraosaken menjadi seorang ibu. Mulane rata-rata ngger wong kok hamil di luar nikah babaran terus bayine langsung dibuang tidak ada rasa melas. Betul nonton rasa iba karena memang niku hukuman saking ngarsane Gusti Allah. Naudzubillahi min. Berarti saking cerita niki Bu, jaga anak lanang, jaga anak wadon pada angele. Nggih mboten? Lah padahal anak niki rejeki titipan. Bahkan ketika lagi hamile metune mawon diarep-arep pancen bayi menungsan niku bayi sing istimewa. Saking istimewane mawon ketika ngawan sasi mitung sasi didamelaken acara sak kata-katae diwaosaken Quran, diwaosaken sholawat ora ketinggalan zikir karena memang bayi menungso niku istimewa. Sampai-sampai ketika istrinya hamil, suaminya sak polah tingkahe kudu dijaga sebab teng tafsir Sawi dipun riwayataken biyen bapak Fir'aun ternyata namanya Mus'ab. Saya ulang,
bapaknya Fir'aun namanya Mus'ab. Istrinya Mus'ab ternyata wong wadon. Ya yalah ki lagi ngecek jenengan ngantuk apa ora. Soalnya angger ngantuk senajan nikmat tapi kan wong ngantuk kebangetan. Wong syutingane bisa pirang-pirang ngantuk mlebu YouTube repot jenengan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Mungkin ngerti jenengan. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Ini pinter paham. Ternyata istrinya Mus'ab nganti puluhan tahun orang meteng-meteng. Mus'ab dhewek gene ku bapake Firaun jebule wong sugih, peternak sapi. Sapine jumlahe atusan ekor. Dan ternyata gara-gara istrinya nggak kunjung hamil, Mus'ab niki anggerana wong meteng mesti dirasani. Jan sengit banget karo wong meteng gara-gara bojo wadon ra meteng-meteng. Ana wong meteng liwat dirasani. Wong wadon meteng bae. Wingi nembe babar meteng maning. Iki ciri-ciri anggere wong wadon metengan balangi sempak tok meteng ki wong. Jan saben-saben niku nek ana wong meteng liwat dirasani. Bahkan gone dengki ora mung karo wong wadon meteng. Anak kewan meteng mesti didolimi, digebuki, dipateni. Bahkan sapine dheweke meteng kan kudune normale wong pikirane waras. Sapine meteng kudune seneng. Lah sapine meteng diamuki karo Mus'ab. Buat sampai karo ngucap sapi meteng bae. Lagi maji karo meteng-meteng. Kok kelalen. Nyong bar-babaran jere kon ngadege sing jejeg. Kelalen baik aku. Nyong diomongin nang biyunge nyong. Bar-babaran jagong ya sing lenceng, ngadeg ya sing jejeg. Mulane kula niki nyuwun kursi pancen ben nggone jagong mandan jejeg. Soale jere angger nganti jagonge sikile nekuk dan lain sebagainya kok anti varises turu isuk ya ora ulih biung kandung nek biung mertua malah turu gak isuk ora apa-apa sing penting bathuk wis dipilih sih. Nyong wingi bali maring Cilacap biung ngomong kowe pada bayine ora bisa timong bar-babaran aja nginum dawet lah. Kenapa sih mak? Nek nginum dawet mbok nganti bayine sawan ombak. Kok saged? Lah santene mentah, dawete ketan, yo rapik. Dadi sewetara ngagi nifas bar-babaran aja nginum dawet. Terus aja mangan jeroan. Kula nggih manut mawon yang biyunge sing ngendikan nggih kula manggut-manggut. Siji maning pada bayine ora gelem timong, baca mangan timun. Lah kenapa sih? Angger mangan timun mangko bayine mencret. Wah kados niku mak. Lah nyong kelalen wingi bar mangan ayam goreng ana lalaban timun. Nyong mangan nyong takon karo bojoku, "Mas mencret apa ora?" Nah, nyong dadi batin. Ini pada bayine wis ranana tetap statusnya nih ibu menyusui. Wis tekan kono tok rasa lanjut. Niki tekan apa ya? Oh ya, sapi meteng bae. Mun karo jejeg yangil ya. Jebule Mus'ab gone ngantemi ngamuki sapi meteng. Gusti Allah maring rahmat karo sapine jebule sapine bisa ngomong kayak dene menungsa. Sapine ngucap, Mus'ab. Kok melu saking kagetnya ya Bu ya. Kene nggone babaran wis 8 dina yang ngedene mandan rose iki wis. Melu kaget. Mus'ab. Iya, nyong pancen sapi. Iya, nyong sak dermo kewan.
tapi dina ki nyonggone meteng diamuki karo sampean ikhlas aku ngone didolimi, maka Gusti Allah maring rahmat aku bisa ngomong kaya dene sampean, maka dina ki ngucap ngesuk bojomu tetep bisa meteng. Sapene ngucap ngaten Bu, nyong donga tetep ngesuk bojomu bisa meteng. Duh Mus'ab, tapi anakmu sing dikandung nang bojomu terbuat dari sudut pojokane geni neraka. Begitu kata sapi yang disampaikan oleh Mumpuni. Ki ben jelas, ben jenengan bisa betaknan di Mumpuni di sapi. Pun aja guyu disit ku ya. Imarak nawetenge dadi melu ngeden. Sit selawatan disit ya Bu ya. Ben gone ngeden ora terlalu. Matur nuwun sanget. Niki jan ngenteni sampai jam 1 dalu. Ikhlas. Subhanallah. Duduk lemprakan ngeten niki nggih ikhlas. Masya Allah, muga-muga ganjarane swarga. Nang alam dunya sing uripe barokah, sing padha ahli ibadah. Shallu ala Nabi Muhammad. Lamun menungsa dicupok lawan kesenengan lan kemewahan, uripe sarwa kecukupan, kepinginane keturutan, dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahaning pangeran. Dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahaning pangeran. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Nanging menawa manungsa dicoba uripe rekoso, dheweke njur padha kandha, carane Allah ora tresna. Nanging menawa manungsa dicoba uripe rekoso, dheweke njur padha kandha, carane Allah ora tresna. Anggepe dongane ora pernah dikabulne, saben dina mung ngersula perintahe njur disepelekno. Saben dina mung ngersula perintahe njur disepelekno. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Elinga para manungsa aja kandha, Allah gak tresna. Sugih dudu ukuran mulya, melarat dudu ukuran ina. Elinga para manungsa aja kandha, Allah gak tresna. Sugih dudu ukuran mulya, melarat dudu ukuran ina. Sugih melarat ujian tumrap wong sing padha iman.
على ياسين حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah niki grup rebana seragame anyar niki. Masya Allah niki luar biasa ngiringi mangke sampai jam 1 subuh. Niki karena semangat. Rebana dari mana? Oh dari mriki. Subhanallah. Nemu bahasa anyar dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Niki karena semangat saya sawer dulu monggo. Sami-sami Masya Allah. Onje matur nuwun Ibu. Kula sumerep jan gelange jan ya Allah. Gelange rebana ki jan nganti tekan kelek kabeh ya Allah. Bos jambu kristal, jambu citra. Nggih niki bos-bos jambu kabeh. Subhanallah muga-muga tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Ngene salaman nerima amplop ora usah repot-repot tapi ditampani. Kula seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Niki santri nggih. Nggih santri-santri lansia. Derek seneng ketimbang malah ngrasani tanggane. Senam ora karu-karuan. Ya mending nabi rebana kan tambah sholawat nggih Bu nggih. Mudah-mudahan nambahin mahabbah, nambahin syafaat. Allahumma. Lanjut. Sapi met. Lagi cerita gue mau. Jebule sapi ngucap ya ngesuk bojomu bisa meteng tapi anakmu terbuat dari sudut pojoknya neraka. Apa jawabnya Mus'ab bapak Firaun? Bapak Firaun ngono jawab, ya ora apa-apa sekang pojoknya neraka sing penting bojoku meteng. Pancen dasare wong ngeyel nyengitine karu-karuan. Jan semengit banget pancen gue. Ternyata Mus'ab bareng tekan ngomah terus sing wadon ngapunten syahwatnya keluar. Ya maaf niki nuwun sewu. Angger kita kan belajar Fathul Izar, kirane nuwun sewu kepingin di anak soleh-soleh kaya dina Setu dina Ahad prei disit libur. Ki duwe resep kok. Nek jenengan pengantin lawas, pengantin bodol-bodolan pengantin dinapa bae silakan. Sing penting dina tasrek ora usah. Nah tapi nek kanggo model nyong sing nembe 6 bulan bojo, si kepingin banget duwe anak malam Setu malam Ahad ya preindisit. Lah tapi kan bapake Firaun si Mus'ab ki wong ora beriman. Dina apa ora mikir mbok tengari beduk lingsir sing agi jenenge kepingin langsung celingkrik bae gue. Jeneng bareng payu rabi kayak gimana dan cerdas pancen. Ki nemu bahasa kengendian celingkrik bareng. Nah iya kok dan bareng payu rabi dadi cerdas niki bocah mat. Dan ternyata Mus'ab bersama istrinya setelah melakukan niki ketimbang celingkrik kan vulgar, terlalu kasar, dadi ngangge bahasa ambigu. Ketika Mus'ab setelah melakukan bersama istrinya, beberapa bulan kemudian istri Mus'ab temenan bisa meteng. Ning jebule nggone meteng nembe umur 8 wulan, jebule Mus'ab batake Firaun terlanjur mati alias Nek bapaknya Firaun modar ora apa-apa. Jebule akhirnya istrinya melahirkan tanpa didampingi suami, lahir bayi lanang jenis kelamine nikulah cikal bakal Firaun. Tapi ngapunten sing maringi asma karo Firaun niku memang ibune, tapi nama aslinya Firaun bukan Firaun. Tapi ibune maringi asma namanya Walid, go anake lanang. Jadi nama asli Firaun niku Walid. Jebule Walid niki karena sumpah sapi gara-gara kelakuane bapake, pancen perkembangannya niku tidak sesuai bayi seumurane. Liane bayi nembe belajar berangkang dek wis melayu ke benjagong kerungkang-ungkang.
Lene belajar mangan gedang dheweke wis mangan sembarang. Dan ternyata nakale niku jan ora umume menungsa nggon nakal. Biyunge dhewek niku sampai ngeluh karo kelakuane anake dhek niku Walid. Ana utang rokok tretep-tretep nang warung-warung ora disarutang-sarutang. Wong lanang kene sing kaya kowe. Ana, lah kowe mungkin sedulure Walid kowe. Engkana Walid kene wulit. Ana ayame tanggane samber entuk ilang kabeh. Wong-wong sing kelangan entuk, kelangan bebek mesti njaluk tempe maring bapak maring mamake Walid kuwi mau. Akhire mamake Walid ngucap, "Walid, Walid, jenengmu ki apik, Lid. Ning kok kelakuanmu ora kaya jenengmu. Nyong ngisin karo tangga teparo, Lid. Ana pirang-pirang banyak ilang nggone golek njaluk tempe ngene. Utang rokok pating tretep-tretep dina mung nyarutangi utangmu tok Lid. Mbok ya kelakone sing mandan bener setitik lah. Nyong isin gue dadi biyung. Apa jawabane Walid? Mak, ora usah urusan karo urusane nyong. Ana aunul syahwati. Nyong bisa ngatur nafsune nyong dhewek, ora usah ikut campur. Oh, diomongi lambe setu manggeri Semerang kowe. Diomongi angel ya, anggar kayak carane wis tak panggil Walid maning gue, tak panggil Aun sekalian. Wis kenang sumpah sapi, kenang weleke biyung. Inilah yang ceramah pada wong ngapak wis seneng nyo. Kowe tekon konang-kon ora ngerti welek, Bu. Karena nang Temanggung be agi menyesuaikan jebule nang Temanggung kuwi bahasa warna-warna banget. Nyong jaluk digoletna jipang ring bojoku bareng nyong jaluk ditukuna jipang tekan ngomah bentuke welok. Jebule nang Temanggung welok utawi labu siam nyebute jipang. Nyong jaluk ditona jipang kaya anu ketan apa brondong. Tak cara mriki napa? Jipang. Iya jipang kuwe. Nyong jaluk tona jipang tekane welok. Mulane angger ngaji karo pada wong apa kayak seneng banget rasane kayak ngaji karo tanggane dewek soalnya Bu. Ya serapa pemikir tekan apa ya iya kenang sumpah sapi kenang meleke biung ora ketmu kewan apa jenenge mlebering cangkem cara nggen kula ureng-ureng Bu cara mriki sami lha pantesan kira pinggir sawah jebulane nembe panen wingi pantesan ureng-ureng nang ndur embun-embunan kabeh iki lampune peting tretep pirang watt bae iki ya Allah pantesan nembe ngucap nembe ngomong wis mlebu maning ureng-urenge mugi selawatan yang mlebu maning ya ya serapapat dadi ngesuk nang akhirat niki nganti ureng-ureng malah nggone ngaji kayak piknik tamasya niku nang pinggir sawah enggak kursi dhewek kang omah babake insyaallah niku kursi sing dilenggahi nganti ureng-ureng sing dalu menika nderek ngaos teng akhirat ngesuk kanggo seksi mudah-mudahan ngenjang kene mlebet swarga karbatil khotif kaya kilat nyamber leber nganti tekan swarga Allahumma bocah diomongi angel lambe setu manggari Semerang anggar kaya gue carane tak panggil Walid maning tak undang Aun kowe sing akhirnya ternyata nikilah dados pelajaran bagi kita tiang sepuh jenenge bocah nakal niku ajare bocah Bu ning senakal-nakale anak aja sampai ibune ngendikan awon ngucap elek karo putrane soale tenggene kitab Adzkarun Nawawi dijelasaken kufur niku dibagi dua yang pertama kufur melalaikan nikmat Allah dengan cara ditinggal sedo nang sanak family tapi nggone nangis ora sadar diri kan kadang ana maaf ditinggal sedo tapi nggone nangis niku ngono iki pancing baju bengok-bengok ya Allah
nek gue nganggo tenaga suara teng telak mriki, nek ceramah nganggo suara perut. Dadi dibagi-bagi pada berak-berak ngene ngeden tenagane nyong esi akeh. Pada badan nembe babaran ki murbote sih pada kenceng ki nyong. Niku lah sing diwastani kufur melalaikan nikmat Allah. Sedo nangis meraung-raung nganti nggak sadar diri. Nangis niku wajar. Wong Kanjeng Nabi ketika ditilar sedo kali putrane nggih niku salah satu kali Sayyid Ibrahim. Mon Kanjeng Nabi niku netesaken eluh. Terus menawi ditinggal sedo baik sanak family apalagi orang-orang yang disayang nangis niku wajare menungso. Tapi sing boten pareng adalah nangis meraung-raung sampai nggak sadar diri. Jare kitab Adzkarun Nawawi niku termasuk kufur melalaikan nikmate Gusti. Yang kedua, kufur jare kitab Adzkarun Nawawi melalaikan nikmat Allah dengan cara ngelek-elek nasab, menjelek-jelekan keturunan. Sering kita wong tua ora sadar arep ngalem anake dewek tapi kebablasan. Ya Allah, bocah kayu banget ya. Anake siapa? Apa kelalen gone gawe? Anak-anake dewek anake siapa? Anak sing parah. Oh, bocah pelit kumet persis kayak mbahmu. Ya turunan kepira ku nurun-nurunan bae. Nah pelit kok jere mirip bae. Niki sing nggak sadar tapi sering kejadian teng masyarakat niku termasuk kufur ngelek-elek keturunan. Anak maning sing lebih parah. Oh bocah angel omong-omongane dasar anak set. Sing setan siapa? Kuatire pas ibune ngucap elek, ana malaikat liwat. Ana wali liwat melu ngamini kan melas bocah apa malin jenah seorang ibu dong ngangge putrane langsung tembus langit itu. Mulane ketika anak nakal niku wajar ning tiang sepuh nggone ngelingaken nganggo basa sing alus mbok jengkel kaya ngapa untune gatik sing penting ngucape apik. Bocah soleh bocah bagus pinter nginjing dados presiden nggih. Untune gatik ora masalah. Sing penting ngedongane ndonga apik. Mulane akhire Walid niki semakin menjadi nakalnya kena sumpah sapi mergo kelakuane bapake. Kanang weleke biung mergo nakale si Walid sing akhire Walid niki menang judi dina-dina togel ya masang apa? Ya masang togel iki miki. Ya judi slot barangan. Ya slot zaman min ora ngerti bentuke kaya ngapa. Sampai-sampai piyambake menang judi nganti sugih dadi raja, piyambake lewi-lewi ora tau mriyang. Dadi Walid niki Firaun kawit alit nganti tekan tuane blas mboten nate mriyang. Tek jenengan kok lembek udanen pilek niku wajar berarti menungsa. Atau jenengan nun sewu diuji penyakit diabetes, stroke, jantung koroner dan lain sebagainya wajar berarti menungsa. Tapi nek ana wong kok nganti ora tau mriyang babar blas, jangan-jangan itu turunane Firaun nggih Bu. Walid iki enggak pernah sakit. Sing akhirnya bisa tambah sugih dadi raja ora tau mriyang, akhirnya dheweke sombong sehingga merubah namanya dari Walid menjadi Firaun. Fir artine melayu, aun niku artine syahwat. Jadi Firaun adalah wong sing senang nguber nafsu ning syahwat, wong sing seneng nuruti syahwat. Sing akhirnya Firaun mati tekan seprene. Ora urip maning. Ya ben jelas. Saking asore di asoraken derajate teng Gusti Allah, gara-garane Firaun iki wis ngeyel diparingi hidayah mohon mental sing akhirnya mati pun dengan keadaan sing amat sangat asor derajate. Naudzubillahi min. Ternyata bayi lahir wis kawit saking kandungan benggone didongak-dongakna luar biasa. Bareng lahir bentuknya paling sempurna ya diparingi asma, dipotong rambutnya, diakikoh. Akikoh niku artinya nebus lare teng jero gaden.
Dadi angger ana menungsa kok ngapunten dereng diakikoh berarti esih nang sakjroning gaden. Disembelihkan hewan akikoh geniku bayi wadon wedhuse setung. Nyong karo direwangi kadar jawab nggaltok pe pelit. Ulang. Jawabane ya. Ulang. Ora ana bayi istimewane kaya bayi menungsa. Lahir be diparingi asma, dipotong rambutnya, disembelihkan akikoh bayi wadon wedhuse setung. Bayi lanang wedhuse kal. Wingi ana sing gegoh nanggone nyong. Wis bujang nanti brongosen nembe diakikoh. Tanggane ngucap wis brongosen ngisor ndur nembe diakikoh. Sia-sia nggone akikoh, ora ana barang sia-sia. Islam ngontenaken namanya syariat bukan untuk ngerepoti menungsa. Syariat niku justru nggo gampang nang menungsa golet ridone Gusti. Nyong ceramah serius banget ke. Ngapa menang grali saya silang kirut gigi? Serius banget ke. Nek anak bayi lahir umure nuwun sewu kok ternyata pitung dina wong tuane dereng saged nyembelihaken akikoh, nanti dina ke-14 dina ke-21 pun dereng saged tumbas hewan akikoh, maka ketika ngesuk wis bujang prawan kok bisa kerja dewek, ulih duit dewek, piyambake kok tuku wedhus nggo mengakikoh niku kekae tetep sah. Tetap diatasnamakan wong tua sing mengakikoh anak nggo nebus bocah nang sakjroning gaden. Sampai niki maaf bayine wis lahir ternyata urung pitung dina kok sedo. Wong tuane berada sugih mampu kok tetep niku bayi sing pun sedo dipun akikoh niku ngesuk nang akhirat pahalane akikoh berubah dadi syafaat pitulungan nggo wong tuane. Nganti nun sewu bayine lahir lanang kan wedhuse kalih. Kok ternyata saking ora ndone wong tuane nembe bisa tuku wedhus siji pun sembelih nggih akikoh niku sah. Saeh dengan cara wedhus berikutnya nyelengi maning nggo tuku nang taun ngarep. Artinya nggone kekah dicicil. Dinapa? Dicicil. Nuwun sewu Pak Kyai niki jan anu anake kula niki pancen kakung. Tapi niki kula nggone dadi petani jambu citra ngumpul-ngumpulaken bisa ketumbas wedhus setunggal. Niki mangke pun wujutaken kalian masyarakat insyaallah mendo ingkang setunggal malih tahun ngajeng Pak Kyai pakai ngendikan ora apa-apa niku pun sae sangat mangke kula sampekaken teng masyarakat niki nggone kekah dicicil. Dinapa? Niku sah Bu. Saking begitu fleksibel Islam boten nonton Islam niku ngeboti hambanya umat kon pada susah ibadah kontene syariat gampilaken supaya kita gampil golet ridone Gusti. Ora nana bayi istimewane kayak bayi menungsa lahir be disembelih kewan akikoh dalam rangka nebus kang sakjroning gaden ora pernah berwarna tumon sampai lahir dikekah ora nana masa jeruk makan jeruk. Tapi ternyata bareng wis gede nangapan didik anak wangil banget. Padahal dengan dikaaken lakot kholaqnal insana fi ahsani taqwim. Kita lahir bentuknya sempurna nangapan didik anak menungsa angel deneng anak ayam jenenge cet anak ayam jenenge Kong. Ki kembangan gue Jawa Tengah planet ngendi jenengan? Nyo nembe krungu anak pitik jenenge anak pitik. Anak ayam jenenge pitik. Anak ayam jenenge utuk. Yusartina. Apa?
Sit ke ana sing ngeyel maning sebelah kene. Ki mlaku bangel kayak iki kok njaluk parani Rika ya. Niki tak kowe ngerti. Ayam niku bahasa Indonesia. Anak ayam dalam bahasa Indonesia namanya ciak. Bahasa Jawane ayam kowe pitik. Anak pitik jenenge uduk. Kayak gue tanggane Yusartina. Nek nang kene anak ayam jenenge apa? Nembe babaran ora kon. Ora oleh ngeden-ngeden ki nyong nahan temenanan ki nyong. Jan cara kembangan anak ayam jenenge pitik. Setke wong Jawa jailang Jawane. Anak dara jenenge piyik, anak sapi jenenge ped, anak kebo jenenge gud, anak cecek jenenge sawi. Sawiya Sartina. Anak cecek jenenge sawi, anak entok jenenge mer, anak ayam jenenge. Selesai mikir gelem tak letak nang nyong. Jan sit Bu Camat niki kula ditengahi ben ora padu karo jamaah. Iki nembe-nembean iki. Pengajian jamaah malah padu karo kiyaine. Iki nembean iki. Tit Bu Camat asli pundi Bu Camat? Bukateja nggih. Bu Camat asli Bukateja. Bu Camat. Anak ayam jenenge nopo? Aduh. Kayak gini udah camat comot ye. Onten sing lagi nyepeng HP mboten? Bu vokalis. Anu onten internet kuotane onten? Mboten ngangge wifi kan? Ngangge internet. Bu teng internet dipadosi. Jenengan ngetik tek HP ning jenengan ku diperintah malah perintah. Njaluk tulung nyong. Ngene ngaji nganti jam 1 bengi iki ye. Urusan pitik keruduk ye. Bu, nah niki teng Google. Nah ditunjuk niku ditunjuk. Anak ayam arane nopo? Engko disit patak pitik. Nah, kok ngene ngetik tuk siji nganggo centik sih Bu ya. Ya sabar. Nggih. Anak ayam. Anak ayam kon piyik maning. Bu Camat. Direwangi pun sit nyong orang ngandel kok disit endi nggih masa kon piyik tulisannya diganti nganti digaris bawah kayak gitu. Anak ayam disebut ciak dalam bahasa Sunda, dalam bahasa Jawa kutuk. Genah-genah kayak gitu pitik nih nyatak balik nama nih. Pripun gara-gara pitik nembe lahir napa jenenge ayam ora nasi lahir ngendok Bu. Ya wis iki nyong tak manut wong kembangan mau siap bayarinya wong kembangan. Anak ayam jenenge pitik. Sumur-umurnya sampai kerungu jan yakin mau kembangan tok modelnya planetnya beda dewek pancen. Serapapalah ki kenanggo gambaran. Anak ayam jenenge pitik. Ibu ayam ngajari pitik koreh. Nah, tahu koreh enggak? Koreh gue ayam golet remis. Ayam golet pangan jenenge koreh. Cara kene? Si pada ke, alhamdulillah ya Allah. Ora sidang nganti jam 1 anggere guys mandanan normal lagi normal. Anak ayam jenenge pitik. Ibu ayam ngajari pitik koreh. Pitik diajari koreh sepisan ngesuk pinter koreh dewek. Nggih mboten? Entrog ngajari meri berenang. Diajari sepisan ngesuk meri berenang dewek leres. Dara
ngajari piyik mabur sepisan, ngesuk bisa mabur dewek, betul. Tapi nang apa? Didik anak kok ora sekali langsung dadi, soalnya nek anak endok ayam, orang anak endok menungsa. Anak angel ngene meletek. Didik anak niku masya Allah apa mali zaman niki Bu. Anak Gen Z, anak Gen Alpha, mumpuni kelahiran 95 be disebut menungsa milenial. Nek jenengan kelahiran 80 70 wis manusia purba kala gue. Len didik bocah zaman seniki wong tua pada kewonan lakon. Maaf niki. Jere ora kena dibanding-banding tapi bedanya ado banget. Biyen jenengan ketika dadi bocah diploroki sepisan nang bingung langgune wedine luar biasa. Leres. Lah bocah zaman seniki dipliriki malah geri mendeliki. Arep kepriye jajal? Padahal mien didik anak nganggo bahasa isyarat tok mendeliki. Pamane di kamerane iki. Ndi, ngene. Di anu operator. Boten operatore pindangane. Nah iki. Kenapa? Oke, kene. Biye. Didik anak nganggo bahasa isyarah. Ketika ibune kok gawa putrane nang kondanganan, kok bocah nganti nun sewu utawa mertamu, kok nganti munggah-munggah maring sofa be mendelik ketok. Kayak mendelik apa lagi nyong? Ora. Kayak gila resikonya jadi wong ayu. Mendelik bara medeni. Mien dipendeliki bocah wis medene luar biasa. Lah bocah zaman seniki dipendeliki malah balik meloroki. Ketika seorang bapak mendidik anak nganggo bahasa keras sedidik, dikerasi bocah zaman sangin, "Ajeki gue." Bocah langsung manut. Dinaki anak seorang bapak kok nganggo nada keras sedidik, "Ajeki gue." Bocah yang jawab, "Ayah jahat." Ayo udah gak kayak dulu. Ayo udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Mentale bocah zaman seniki. Jare ora kena dibanding-bandingna karo zaman biyen, tapi bedane ado banget. Biyen ketika seorang ibu cerita utawi mbah-mbah biyen kok cerita karo anak masalah pendidikan, bocah ngrungokna kanthi gemati. Kan kadang biyen wong zaman biyen cerita karo putu, walah bocah ke yang ngomong dirungoknaken. Biyen ke wong tuamu sekolah boro-boro nganggo klambi seragam. Lah kowe sekolah nang MI Ma'arif Kembangan. Sekolah mbok seragamnya dina-dina ganti. Senin Selasa abang putih, Rebo Kemis identitas, Jumat Sabtu klambine pramuka, besana klambi olahraga. Biyen ki biyungmu sekolah boro-boro nganggo klambi seragam. Klambine abang putih bekenang gue seminggu. Senin Selasa abang putih, Rebo Kemis abang putih, Jumat Sabtu ya abang putih. Wis sekolah sepatu rung bodol wis ganti lah biyungmu ki boro-boro nganggo sepatu. Wong sikil dibondel kresek wis seneng banget kok. Bocah zaman biyen diceritani kayak gue terus mikir, oh berarti nyong sekolah wis kepenak. Ya gari nyong kepriwe nggone sekolah ki. Ben ngajine pinter ya sekolahe bener. Lah bocah zaman seniki ketika bapaknya cerita zaman mien, wala cah kok rasa mikir biaya. Sekolah gari mangkat. Ke bapakmu nggone dina-dina dadi tukang Daud. Sira kanggo sikil-sikil kanggo sira-sira meme gegeratus keringet kanggo ngempani kowe, nyekolahna kowe. Mane sekolahe sing pinter, ngajine sing pinter, ke bapakmu sing nyambut gawe, nggo mbiayane kowe sekolah. Bocah yang jawab, "Ih, itu kan emang udah kewajiban orang tua, Ayah."
jajal arep kepremaning wong tua zaman sedikit didik anak. Diki kita hari ini sedang dihadapkan oleh hal demikian. Mulai ketika anak wong tua nitipaken putrane teng sekolah, teng madrasah, teng pesantren, jangan mengharapkan anak niku pinter. Tapi ketika wong tuane didik putra putri dengan cara nitipaken tanggane sekolah madrasah, jenengan niataken kanggo guguraken kewajiban geniku sebagai orang tua yang baik, mboten usah nuntut sing werni-werni. Soalnya ngapunten, bocah nakal sing disalahna gurune, bocah bodoh sing disalahna gurune. Bareng ketika gurune zaman sengin nun sewu nganggone tuding, bisa tuding mboten? Kuku dawa sethithik be langsung seblok nganggo tuding, nggih Bu nggih. Lah zaman seni kena bocah seblok nganggo tuding ya gurune nang jero rangkeng. Gaji ora sepira. Lah gue Pak Kepala MI Kembangan Al Ustad Nasrullah sarung be nanti ngepir ngelinting mentul-mentul kayak sok beker motor. Dina niki mawon karena bersanding dengan Bu Camat nganggone jas kayak pengantin sunat. Sarung be nganti ngepir ngelinting mentul-mentul kayak sok beker motor. Anjih sugeng rawuh akhinal kiram Romo Ke Haji Ma'ruf Salim, monggo-monggo Yai. Alhamdulillah niki derek bingah raweh piyai alim niku ndadosaken bingahing manah. Kula seneng menawi akhinal kiram Romo Ke Haji Ma'ruf Salim saged hadir, berarti tandane nyong delamaning mudun. Namun Kiai monggo Yai. Alhamdulillah derek bingah dalu menika pengaosan pun rawuh kalian sedaya para masyayikh, insyaallah amberkahi pengaosan dinten menika, amin Allahumma. Nggih monggo-monggo pinarak Yai. Niki pun sekedap malih tugase kula cekapan niki. Jan pengertosan sangat menawi Pak Kiai niku. Jan ngertian bae karo wong nembe babaran nggih. Monggo-monggo pinarak Yai. Alhamdulillah. Mboten apa Pak Babin, Pak Babin Kamtipmas Babinsa. Nggih, tambah kursi. Oh aman. Nggih. Menawi Bu Camat menika wayahipun Mbah Yai. Aman, mboten menapa Mbah Yai. Nggih, nuwun sewu. Niki kula radi nyeradun niki ngapunten ingkang kathah. Nuwun sewu Yai wau masyarakat pun kesepakatan ngendikane ngaose sampai jam 1 dalu Kiai. Nggih. Dados insyaallah mangke doa penutup setengah kali Kiai. Wong wau mawon Kepala MI Ma'arif NU 1 Kembangan Pak Ustadz Nasrullah niku sampai mboten pidato sambutan Kiai. Kale wau panci Bu Camat sampun rawuh dan bijaksananya Pak Nasrullah ngendikan kula rasa nyambut Mbak mumpuni. Sing penting Bu Camat pun mewakili karena kami nggadahi MI niki nyuwun dibantu kali pemerintah. Ugi nyuwun disengkuyung kalian para masyayikh karena nuwun sewu hari ini bocah mboten didasari agama uripe sembrono. Ngapunten niki maaf lagi wis dididik agama be kadang-kadang ucul. Lah niku nuwun sewu kula pernah ningali TikTok bocah wadon nganggo jilbab jan sirahe dikrudungi tapi jan ngapunten dadane pating penjoto. Benggone joget karo mlentek-mlentek na barang sing ora pedhak. Nah niki kan wis dididik agama basic kadang gelem ucul. Apa maning boten dididik agama. Hari ini nek meriksani berita kan gegirisi banget. Nek boten kabar nun sewu pembunuhan, nggih kabar ruda peksa, nggih Pak Babin Kamtipmas. Boten namung teng kutha-kutha. Saniki teng desa-desa nggih kudu ngati-ati kali waspada. Tingi teng Palembang kejadian ada seorang anak gadis 13 tahun usianya ternyata menolak cinta temannya umur 12 tahun. Tesi cilik-cilik banget Bu. Dan ternyata karena cintanya ditolak, anak laki-laki umur 12 tahun ini merasa tersinggung.
Akhirnya ngajak bocah wadon 13 tahun iki jalan-jalan terus dibeto teng kuburan Cina. Dan ternyata teng kuburan Cina ada laki-laki umur 12 tahun sampai 18 tahun, bocah papat ngruda peksa niku bocah wadon umur 13 tahun, kemudian maaf dibunuh jur jasate digletakaken teng gene kuburan Cina. Maaf sampai detik hari ini orang tua korban gadis umur 13 tahun niku sedang mencari keadilan. Karena ternyata usia 12 tahun sang pelaku tidak bisa dipenjarakan karena terbentuk dengan undang-undang di bawah umur. Maaf nih, 12 tahun jagrag bocah, tapi kan otak kriminal. Orang kriminal kepriwe yang seniki HP bocah cilik bebisan download video-video sing ora pantes. Niki Indonesia hari ini mumpun canggih tapi dereng saged bener-bener nyapaken kemajuan gara-gara canggih zaman. Malah nun sewu bisane kewenangan niku pelakune umur 12 tahun karena ternyata pas tenggene viral penemuan korban cah gadis 13 tahun teng kuburan Cina, pelaku ke syuting. Jebule pas ke syuting karo guyang-guyu. Padahal tengah jenge korban niku. Maaf. Niki kan jangankan jenengan setan weruh kejadian niku be setane gede-gedek niku Bu. Nenyong krungu kabar ki ngesuk Januari 2020 setan arep pensiun gasik. Ora pensiun gasik kepriwe? Wong seniki menungsane malah lebih biadab ketimbang setan. Seniki menungsane lebih sadis ketimbang setan. Na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik. Tanggene Mertoyudan Magelang 1 tahun kapengker ada anak yang maaf saya cerita tidak untuk ditiru tapi untuk pelajaran sesarengan. Ada seorang anak kandung tega menghabisi nyawa ayah, ibu dan kakak perempuannya dengan cara diracun. Dan ternyata selama interogasi teng tim psikis jebule bocah sing sampai menghilangkan nyawa orang tuanya selama membunuh ibunya jare kena bisikane setan. Yang padahal pernah macan riwayat hadis keterangan ada anak setan tega membunuh ibu setan orang anak. Ya pantas bae setan pensiun gasik. Wingi pas lagi zamane Cilacap gempa, gini ku namanya megatrust Bu. Terus gempa bumi teng palunge laut menyebabkan ombak tinggi. Pas dilalabar gempa ombaknya tinggi nang doplang adipala tiang hajatan barang gawe nanggap ebek. Ibu tahu ebek enggak? Udah lumping jarang kepang sing numpak ebek niku kerasukan setan, mangan beling terus nginum degan wisana degan iki nang kene iki. Dadi jantur jare kerasukan setan bisa jalan di atas bara api, jare ngaku nek gara-gara kerasukan. Lha pas lagi mendem jam 4 bar asar kan lagi ditabuhi kuwi pong deng pong bur pong deng pong bur pong deng pong bur. Anak gempa bumi ora kerasa. Lah keprep keras lagi karo mendem tabuhi maning. Lah pas bar ombak gede lebar gempa bumi, anak nelayan kalau tukang deres melayu-melayu saking arah pantai selatan, mari ngalor melayune karo bongok-bongok tsunami tsunami. Lah ebek sing lagi mendem melu melayu. Lah jare mendem kerasukan setan. Lah krungu tsunami ku ebeke melayu. Berarti setan wedi karo tsunami. Pantesan setan pensiun gasik kenang fitnah terus. Wingi teng Padang Pariaman jenengan mungkin derek meriksani beritane. Ada anak gadis usia 18 tahun. Kawit cilik kanthi tekan SMA berprestasi, tapi karena biunge randa wong ora duwe akhirnya dodol gorengan saking kepingin arep kuliah. Ternyata nek gorengane disade pas jam 4 sore lebar asar nganti tekan maghrib bali. Ternyata tanggal 8 September 2024 mangkat jam 4 sore nganti jam 8 bengi urung bali-bali. Biunge mergaranda jaluk tulungan karo tangga teparoken digoleti niku bocah. Jebule bareng ketemu
Setelah 2 hari wonten tangan ingkang kekubur bareng diketuk digali jebule teng lebete niku bocah wis dalam keadaan tidak bernyawa, sikile ketekuk dalam tanpa keadaan ngora nganggo busana. Pelaku langsung ketemu, sinten? Tanggane dewek, residivis ngapunten pelecehan, bolak-balik teng penjara gara-gara kasus narkoba. Terus maaf, kalau ada orang yang punya prinsip bahwa pakaian seksi tidak mempengaruhi pikiran kotor, salah kaprah. Wong pakaian seksi tetap mempengaruhi pikiran ngeres, Bu. Jenenge wong lanang ngapunten meriksani artis nganggo klambi seksi nang HP, karo kemlecer ngile gitu gue. Lah kok ana model horek-horek nih kok sing sound system laku, sing jogetan bocah wadon nganggo rok mini blekan buri nyerempet silit buri, blekan ngarep nyerempet silit ngarep. Wis kayak numpak motor metatakan SMS, silitnya meletek separo. Gue Pak Lurah berupun ya kemlecer barang gue Pak Lurah. Murana kesempatan ngemek nganu dudueke. Lah wong lanang bujangan kan weru artis seksi, perlu tempolong be kepingin. Pingin nang Bali ngapunten. Nun sewu anak bocah bujang umur 20 tahun ngerudapek sapi rolas. Sapi nganti digagahi pada-pada di bolongan. Lah kok weruh secara langsung apa kepingin mek kemlecer gue jane. Gara-gara wis kadung deleng video-video terlarang, artis-artis nganggo klambi seksi telanjur pikirane melayang weruh ana wong wadon mlaku dhewekan. Walaupun nganggo jilbab tapi nang petengan sepi keadaane tanpa ada sing ngerti, wong lanang merasa dheweke tenaga lebih kuat, akhirnya kita yang pakai jilbab saja nggak bersalah bisa jadi korban. Na'udzubillahi min. Jaga anak lanang, jaga anak wadon, pada angele kotor niliki tok be. Nyoniliki jam be diomong. Ya karo niliki ben ngerti kayak gue kayak Yusartina. Terniliki tok be. Jaga anak lanang, jaga anak wadon, pada angele. Dan nuwun sewu, hari ini ontene madrasah adalah salah satu wadah ikhtiar kita wong tua, ya pendidikan formal, ya pendidikan agama. Kudune kembangan kene bangga duwe madrasah be tingkat niki lantai 2. Mawon tesi bangun-bangun terus, mulane kula di sewune titipan amanah dari panitia, sebab amanah wajib saya sampaikan. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kami menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah 2,5 tahun kawit tanggaku meteng babaran nganti meteng maning. Ya nyong ngerti. Dan kami telah mendapat dukungan dari seluruh pihak masyarakat Kembangan bahwa untuk meneruskan pembangunan MI Ma'arif 01 Kembangan, duit infak sodakoh jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kayak gue cuma kebablasan gue maca. Bu menawi jenengan diajak sodakoh kinten-kinten ikhlas mboten? Niki bukan dipalak, ora ditodong, ora dijaluki, tapi diajak. Dan karena diajak kula nggih kudu melu sedekah. Konyong diajak. Masa mumpuni ora sedekah kok tersiar kabar jere mumpuni Ustazah Jarkoni bisa ngajar, bisa nglakoni kan repot. Lah kotak infake pun siap napa dereng niki? Sampun. Lah pundi kotake? Oh Mbak IPP jan. Ket mau ora persiapan. Ki nyune ceramah wis arep 2 jam ki. Lha nggih kula wau munggah kan jam 9:15 ki jam 11 kurang seprapat. Ki udah perhitungan, pengertian karo wong nembe babaran. Iki ngadeg ket moran jagung-jagung babar plodras, ana degan dora tekinum nang nyong. Dalam nginum di situ ya matur nuwun ya Allah, pengertian banget. Yang ngger nginum ben ngajine suwe ya. Mriki Mbak IPP ampun isin-isin naik dulu teng panggung mriki satu. Kersane niki kula sing sedekah terlebih dahulu. Niki klambi ireng asistene kula sing badhe nyemplungaken duwite. Walaupun asistene nyong sing nyemplungna duwite tapi kan duwite nyong. Dan jangan ora pada salah paham,
Niki lah jenengan melu persiapan apa nih sing gelangnya nganti tekan selengen iki gue. Kene keroncong karena lekeran. Masalah gelang penganti tekan kelek kali aline bisa keong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah 2.000 kan isin karo wudele. 2.000 disolasi maning. Jenengan pada persiapan melu ngrogoh dompet. Gawa dompet apa mboten? Orang gawa dompet. Utang karo sebelahe, ngesuk ketemu sarutang. Monggo. Niki Mbak IPP asisten kula sing nyemplungaken. Monggo dimulai dari saya. Nuwun sewu. Menawi Mbah Yai mboten ditariki mboten masalah wong Mbah Yai dedikasinya kangge pendidikan agama nggih mestine kathah. Nek lurahe ora sedekah lah kebangetan. Bengkoke bisa amban-amban kok ya ora sedekah kan kebangetan. Sudah berapa periode Pak Kades? Lah baru 1 ya Allah, dari gering-geringnya kayaknya urung balik model kayak lurae. Nah gue mergo wis entuk tambahan 2 tahun Pak Kades, nginjenan kudu sedekah. Bu Camat nun sewu yang ngerti gaji camat ora sepira. Sebulan kur 7 juta be kepotong cicilan karo tagihan. Tapi yang dadi camat kudu dadi mimpin mandu amanat. Monggo kotakin pakai persiapan sampun saking inggil muter sinambi maca sholawat nggih Bu nggih. Niki sedekah mboten nggih ganti dana pengajian tapi mutlak nggih nerusaken pembangunan madrasah ngaten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika Allah. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru fantafat minhul buduru misla husnik maraina qaddu ya wajah sururi Allah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. anta syamsun anta badrun anta nurun Nuri anta iksiru wawari anta misbahus suduri Allah. ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Habibi ya Muhammad ya arusal fi qaini, ya muayyad ya mumajad ya imam al-qiblataini. Allah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sallu ala Nabi
Muhammad. Kotak infaknya tetap keliling, sodakonya tetap berjalan, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia, saestu ngaturaken ageng panuwun niki saestu kagem nglanjutaken pembangunan madrasah NU Ma'arif 1 Kembangan pramila fa insyaallah langsung semua digelontorkan dananya kangge nerasaken pembangunan. Janjinipun Gusti Allah kali panjenengan masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli tumbulatin mi'atu habbah. Tiang sodako niku digambaraken nandur wiji siji tukule pitu bareng tukul pitu setiap tangkai cabangi 100 ping pitu sama dengan 700. Tesi ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah nambah cuma pahala kangge piyayi-piyayi ingkang remen menggelontorkan dana kangge teng dalan sing diridhone Gusti Allah. Fa insyaallah panjenengan anggen sedekah dinten menika digantos kanthi rezeki ingkang barokah dados menungso ingkang ahli ibadah insyaallah dados menungso ingkang ahlul jannah amin Allahumma. Jam 11 kurang 10 menit niki insyaallah pun cukup nggih Bu nggih. Dereng cukup nanggap dewek. Oh nanggape teng YouTube nggih. Nuwun sewu ingkang kathah panci wau kula matur Pak. Iki saestu kula nyuwun pengertosan sesarengan kersane kula dugi kasih nggih minggahe kasih. Alhamdulillah niki wau Bu Camat nggih rawuh kasih. Pramila nuwun sewu sanget dipun bagi-bagi wektale Bu. Niki ngajine karo tengah jam wong nembe babaran ya pantes Bu. Ya sene 2 jam ya mandan dilong sedidik kan untuk mempersiapkan kandungan berikutnya cita-citanya anaknya nyong rolas. Niki harus benar-benar niki sampai bojone kula nderek dinten niki padahal nek Sabtu Ahad Senin tesih hikmah Kiai ngapunten teng Tegalrejo nderekaken para bunyai para yai supados tetep hikmah teng pondok. Dados kula nggih bagi-bagi tugas angin amargi nembe paringi ujian dados bojone kula ngucap matur kula tak nderek sampean ngaji tak watawis izin rin digantos dibadali ustadz sing lintune rasane tetep ngaose jalan angin nggih kula lagi dipantau kali bojone kula ngger ngadeg terus kek jan nyong ora uli jane asline mungke bojone nyumpetan dadi niki karo ngadeg kurung jagung-jagung ki nangge aturannya warna-warna ciri bar-babaran be turu ora li nekuk sikile sing nekuk bojone ngene sare ora masalah wong niki nembe babaran dados ngapunten ingkang kathah Pak insyaallah lha pun jam 11 malah niki Bu Pak insyaallah niki badhe pun lanjutaken kalian doa penutup ingkang Pak insyaallah pun imami kalian akhinal kiram Romo Kiai Haji Ma'arif Salim kagem oh ya salah Romo Kiai Ma'arif Salim kagem nderek mengimami doa pengasan dinten menika nderek tabarukan ngala barokah. Kula sunapun ke sesokol ndur pun ke sesol jengkar awit sak mangke doa pun imami kalian Bapak Kiai ngaten nggih Bu nggih. Matur nuwun sangat ingkang kaping sepindah kangge wali santri MI Ma'arif NU 01 Kembangan. Tepuk tangan sepindah malih kangge sedaya panitia dan wali santri. Matur nuwun ingkang kathah pun paringi wekdal dalam derek sowan ingkang kaping kali matur nuwun sangat Romo Yai Mbah Yai kersa berkahi pengasahan dinten menika kanthi rawuh wonten majelis menika Ibu Camat matur nuwun kersa hadir kanthi langsung Pak Kades. Terima kasih telah mensupport kami. Kami harap tidak hanya hari ini untuk berikutnya tetap tanggene Ma'arif NU 01 Kembangan pun uri-uri bersama anak-anak kita saged ngaos plus sekolah kanthi pendidikan ingkang terjamin. Amin Allahumma. Semoga saya kembalikan kepada panitia Pranata Adicara Mukosimul Laukot saking kalau sudah lepat yang kipapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Saya wis ngadeg ngucap lara apa-apa bari disit penono nyong randak kayak bicarane. Dan saya udah pun imam kalian akhinal kiram Romo Kiai Ma'arif
Salin kagem rek mami doa. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.